anu menungso iku alimun ana kang alim wa muta'allimun utawi wong kang ngaji wa muta'allimun lan wong kang ngaji ya anasu utawi menungso iku alimun ana sing alim wa muta'allimun lan wong ana kang ngaji ana sing ngaji maksude wal baqi utawi liyane iku hamajun ya kumprung ateges bodho dari Kanjeng Nabi menungso iku trae macem-macem aku ya ana sing alim ya ana sing ora ngalim tapi gelem ngaji ya ana sing santri status santri kan ngono saliyane iku ana sing goblok jadi ada 3 macam memang manusia itu ya. Nah, kriterianya ada 3 macam, ada alim, ada muta'alim, ada hamajun ya. Nah, ada alim wong sing ulang ngaji, wa muta'alimun lan wong sing ngaji, wal bagi hamajun ya. Wong sing goblok tapi ya ora gelem ngaji. Ya, goblok ora gelem ngaji. Ya, jadi mulane awake dhewe aja kaget ya. Aja kaget. Tapi awake dhewe mosok ape milih sing nomor 3 kan ngono. Milih sing nomor 3 ya kliru nek awake dhewe milih sing nomor 3 kan ngono. Nek iso ya milih sing apa iku jenenge ora iso nomor 1 ya nomor 2 kan ngono Bang ya. Alimun utawa muta'allimun kan ngono minimal awake dhewe ya milih sing nomor 2 iku mau lho. Ora patah-patah iso lah, tapi sik do gelem ngaji, sik gelem ngaji kuwi apik ngono lho. Faqala alaihi salatu wasalam kun aliman au muta'alliman wala takun salisan. Dadi sira aliman iku dadi wong sing alim. Nek ora iso dadi wong sing alim au muta'alliman, dadi wong sing gelem ngaji. Ngono lho. Wala takun lan aja dadi sapa sira salisan sing nomor 3, nomor 3 maksudnya dadi wong sing kumprung. Dawuh Kanjeng Nabi ya. Cung, saya wis santrine Kanjeng Nabi. Ka santri kabeh, awakmu kudu iso dadi wong sing alim. Nek ora iso dadi wong sing alim, apa ta'aliman dadi wong sing gelem ngaji kan ngono. Wala takun salisan, aja dadi sing nomor 3 kumprung goblok wis ora gelem ngaji goblok. Aja sampe dadi wong sing nomor 3. Iku anjurane Kanjeng Nabi. Lah awake dhewe seneng Kanjeng Nabi, iku ya kudu gelem nglakoni ya. Jare seneng Kanjeng Nabi, wong syaraté seneng Kanjeng Nabi ku ahya sunnati kok. Gelem urip-urip sunnahe Kanjeng Nabi kok. Ajarane Kanjeng Nabi ku syarat mutlak. Nah awake dhewe gelem urip-urip ajarane Kanjeng Nabi faqat ahabani, berarti kan seneng aku tenan kan ngono. Seneng aku tenan. Nah, awake dhewe gak iso dadi wong alim gak apa-apa. Wong pancen buku duduk kelas awake dhewe kan ngono. Orang itu paling penak iku nek iso ngrayangi awake dhewe. Nek iso ngrayangi awake dhewe ora bakal rusak. Nek awake dhewe iki status ora iso dadi wong alim ya aja sok-sok macak ngalim kan ngono. Isane dadi muta'alliman ngaji ya wis ngaji wae. Ya, isane wae dadi santri ya wis. Dadi santri ora usah macak dadi kiai, ora usah kepengin ngoyak kedudukan kiai. Nek kepengin ngoyak kedudukan kiai, kepengin dadi kiai ya kudu oleh sinau tenanan kan ngono. Pengen dadi kiai ya kudu oleh sinau tenanan. Oh sinau tenanan iku urung mesti iso kok. Wong barang ngono ku barang tunjukan kanggone pangeran. Ora iso, dioyak iku gak iso kan. Isone mau awake dhewe usaha. Sing menentukan Gusti Allah. Kaya awake dhewe iki lho. Nandur, usaha nandur. Mbok budget aku kudu entuk sak pintal, ora isit. Begitu juga santri, isone iku mau usaha ngaji. Adapun hasilnya pangeran sing menentukan. Ke sampean ape didadekno pedagang, cek ape didadekno petani, cek ape didadekno kiai, iku karep pangeran. Wong nandur ya ngono. Nandur wis cek engko hasile entuk 2 pintal, cek engko hasile entuk 10 kilo, cek engko hasile entuk 20 kilo. Iku ya karep pangeran.
Awake dhewe gak bisa menentukan. Awake dhewe mau usaha tok. Wa qala alaihi sholatu wassalam dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban lil ulama wala takun al khamisa fatahlika. Aja sing dadi sing nomor 5. Dawuh Kanjeng Nabi kun ana sira iku mu'aliman dadi wong alim. Awakmu iku kudu iso dadi wong alim. Wong alim ku ora kudu dadi kiai. Wong alim ku ora kudu dadi kiai, ora kiai ngalim ya akeh kok ya. Ora kiai ngalim ya akeh. Wong alim ku ora kudu duwe pondok. Ora di pondok ngalim ya akeh. Ora di pondok ngalim ya akeh kok. Akeh ngertine awake dhewe secara kasat mata wong alim ku mesti di pondok, ora di pondok ora ngalim. Jare sapa wong alim ora di pondok sak pirang-pirang kok. Wong alim ora di pondok sak pirang-pirang. Au muta'alliman utawa nek ora iso dadi wong alim ya dadi wong sing gelem ngaji dawuh Kanjeng Nabi. Au mustami'an nek ora dadi wong sing gelem ngaji ya dadi wong sing gelem ngrungokno ngaji. Kan ngono, Bang. Sing nomor 3 ya. Nek ora iso dadi wong sing gelem ngrungokno ngaji au muhibban dadi wong sing gelem seneng maring wong sing ngaji kan ngono. Nomor 4. Au muhibban lil ulama dadi wong sing seneng maring ulama. Nomor 4 ya. Au muhibban lil ulama dadi wong sing seneng maring ulama. Siji anjurane Kanjeng Nabi ya, dadi wong sing alim. Sing nomor 2 dadi wong sing ngaji, seneng ngaji ya. Dadi wong sing gelem ngaji kan ngono. Au mustami'an, nek ora iso dadi wong sing gelem ngaji, dadi wong sing gelem ngrungokno ngaji kan ngono. Nomor 4, au muhibbalil ulama dadi wong sing seneng maring ulama. Aja sampai dadi wong sing nomor 5, artinya ngalim ora, ngaji ya ora gelem, ngrungokno ngaji ya emoh, seneng maring ulama ya emoh. Iki cilaka awake dhewe, ngono lho ya. Cilaka. Wis elek-elek awake dhewe iki nek ora iso dadi wong alim, ya dadi wong sing ngaji, gelem budal ngaji. Nek ora sempet budal ngaji, ya gelem ngrungokno ngaji ra ketang. Iku umpama kok kepeksan tenan ra iso budal ngaji ngrungokno komah. Nek ra iso sempet ngrungokno minimal ya umpamane ra seneng karo kiai au muhibbal lil ulama. Lah nek aja dadi wis ora alim, ora gelem ngaji, ora gelem ngrungokno ngaji, ra seneng karo kiai, lha iki repot urip mene donya ya. Repot. Ngono kok ditakoki iki ya seneng Kanjeng Nabi, seneng kepengin entuk syafaate Kanjeng Nabi ya pengen, pengen mlebu swarga ya pengen. Wah, lha iki piye-piyenan neh. Pengen kabeh tapi iki gak ana sing dilakoni ajarane Kanjeng Nabi. Ajarane Kanjeng Nabi gak ana sing dilakoni. Wong Kanjeng Nabi ngongkone ngono kok, perintahe ngono kok. Dadi wong sing alim, dadi wong sing gelem ngaji, dadi wong sing gelem ngrungokno ngaji, dadi wong sing gelem seneng kiai. Iku perintahe Kanjeng Nabi. Awake dhewe kudu iso. Kila den dawuhake den aturake Ibnul Mubarrak maring Ibnul Mubarrak manin nas man iku sapa annasum utawi menungso niku sinten ya Rasulullah. Faqala mongko menungso niku sinten Ibnul Mubarrak ya Ibnul Mubarrak menungso niku sinten faqala mongko dawuh sapa Ibnul Mubarrak al ulama menungso diarani menungso iku ulama ya sing diarani menungso niku ulama wong sing duweni ilmu. Ulama iku lak wong sing duweni ilmu, Pak. Sing diarani menungso niku sinten?
Sing diarani menungso iku wong sing duweni ngilmu, tegese al ulama. Fakila den aturake manil muluk. Man iku sapa al muluku utawi ratu. Sing diarani ratu niku sinten? Faqala mongko dawuh sapa Ibnu Mubarak Az-Zuhad, wong kang gedeng donya. Sing diarani ratu iku sapa? Ratu iku wong sing gedeng donya. Ora patek seneng donya, wis ora kumantil donya. Wabil ilmi lan kelawan ngilmu adhara ngluhurake sapa Allahu Gusti Allah fadla Adam alaihi salam ing utamane Nabi Adam alaihi salam alal malaikati ing atase ngalahake malaikat wa amarahum lan perintah sapa Allahum ing malaikat bisujudi kelawan sujud. Nabi Adam itu dadi wong sing mulya. Itu karena Nabi Adam itu mempunyai ilmu sehingga mengalahkan kedudukannya para malaikat. Jangan berpikir bahwa Nabi Adam itu jadi makhluk yang mulia karena dia manusia yang pertama. Gak. Nabi Adam itu jadi wong sing mulya, jadi wong sing luhur itu disebabkan karena ilmu, karena memiliki ilmu sehingga mengalahkan para malaikat. Malaikat pun disuruh untuk bersujud kepada Nabi Adam alaihi salam. Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ngono ya? Nah, sing apal ora? Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Ha. Jadi karena Adam ini dimuliakan oleh Allah, diluhurkan oleh Allah derajatnya, disebabkan karena ilmu, mengalahkan para malaikat. Bahkan malaikat pun disuruh sujud kepada Nabi Adam alaihi salam. Iblis yo dikongkon sujud kepada Nabi Adam alaihi salam. Aba wastakbar. Tapi iblis mah dia gumedhe. Iblis mah gumedhe. Deh, karena dia merasa dia dibuat dari api sedangkan Adam dibuat dari lemah. Deh, apa iku jenenge sujud akhirnya dilaknati karo Gusti Allah kan ngono. Padahal iblis pernah menjadi kekasihnya Allah. Ya, iblis iku pernah ngibadah 40 tahun sujud maring Allah Ta'ala gak tangi-tangi. Ana sing ngendikane ngono ya. Lah awake dhewe 40.000 tahun lho ya, 40.000 tahun. Iblis sujud. Nah, menjadi kekasihnya Allah Ta'ala, tapi gara-gara nglanggar aturannya Allah Ta'ala dikon sujud Nabi Adam gak gelem, akhirnya dilaknati karo Gusti Allah. Lah awake dhewe iki urung tahu mbok sampean merasa ta ora dadi kekasih Gusti Allah. Lah awake dhewe iki sapa terus sampe mlete lho. Sekelas iblis wae iso didono karo Gusti Allah kok pangkate. Iso dilaknati karo Gusti Allah gara-gara nglanggar perintah Allah Ta'ala. Ora anut karo perintah Allah Ta'ala. Asale kedudukane dadi wong makhluk sing istimewa terus dadi anjlok dilaknati karo pangeran. Lah awake dhewe iki urung tau dadi makhluk sing istimewa. Kok mlete.
Lho ya. Nabi Adam iku kekasih Gusti Allah. Kekasih Gusti Allah. Iblis dikongkon sujud, malaikat dikongkon sujud. Tapi gara-gara mangan woh khuldi, ngepekno Siti Hawa woh khuldi sing gak oleh didekati, terus didekati dijipuk, diparingno maring Hawa, ibu Hawa. Gara-gara iku wae iblis ditundung karo Gusti Allah, diceblokno ning gone bumi. Lah awake dhewe iki kelase sapa? Kok dikongkon diperintahno Gusti Allah ngaji kok emoh, diperintahno Gusti Allah ngibadah kok emoh. Ngono kok pingine mlebu surga. Sing wis ning surga wae diceblokno kok. Sing wis ning surga iku lho diceblokno gara-gara nglanggar perintah Allah Taala, nglanggar aturane Allah Taala. Lho awake dhewe iki sing urung tau roh apa-apa, lagi pengin mlebu swarga. Wong pengin kok wani nglanggar. Lucu lho awake dhewe iki. Awake dhewe iki pengin disenengi Gusti Allah, pengin dilebokno ning gone swargane Gusti Allah, tapi kok wani-wani nglanggar perintahe Gusti Allah. Wong sing wis jelas ning jero swarga wani-wani nglanggar aturane Gusti Allah wae diceblokno. Lah awake dhewe iki urung tau mlebu kok wis wani nglanggar. Iku kan lucu. Lah awake dhewe kudu sadar kudune kan ngono. Nek sadar. Ya Allah. Ngene nak diresapi tenanan ya awake dhewe sedih ya. Sedih ra karo-karuan. Ora sedih piye awake dhewe bendina nglanggar, tapi pengen mlebu. Ya Pak ya. Tapi pengen terus sampe tenane disedya wae sih ya Allah. Tapi piye men awake dhewe iki, ya. Wis sing penting awake dhewe iki usaha nglakoni perintah Gusti Allah sak kuat-kuate. Wa amaralan perintah sapa Allah Gusti Allah an-nabiyya alaihi salatu wassalam. Ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ziyadatil ilmi kelawan nambahi ilmu walam ya'mur lan ora perintah sapa Allah bi ziyadati ghairihi kelawan nambahi liyane ilmu. Jadi Kanjeng Nabi ku diperintah karo Gusti Allah supaya terus belajar dan belajar. Gusti Allah ora perintah liyane. Ora perintah liyane. Pokoke sing diperintahno Gusti Allah iku belajar dan belajar. Golek ilmu sak akeh-akeh. Golek ilmu sak akeh-akeh. Tambah awakmu kudu iso nambahi ilmu maring awakmu sak akeh-akeh. Golek ilmu sak akeh-akeh. Biziyadatil ilmi walam ya'mur biziyadati ghairi. Oh, Gusti Allah ora ngkon liyane. Liyane iku sebagai pelengkap saja. Pelengkap. Ora dikongkon nambahi yang ora patek penting liyane. Kama qala dawuh sinten Allah Taala wa qul rabbi zidni ilma wa qul ngucap sira rabbi duh pangeran ingsun wa qul rabbi zidni ilma wa qulan ngucap sira rabbi duh Gusti zidni mugi nambahi panjenengan ni ingsun ilman ing ilmu ya. Mulane yo iki nak donga ya nak